Aku arep njupuki apa, Mak? Kecot. Duh, nanti mau. Ki. Oke. Lah oke kok, Dingu. Sampe nek nggon nenek ra. Ndi, Mak? Ora. Masuk belas gitu aku les. Kita ora oleh kok. Lah kalau kembangnya kates. Didol guys umben. Kita mes enak. Sampe iso numis. Iso mang to mes Mak. Pawai ora. Sana wae. Weh, rong kowe tok, Mak. Kayak karo. Lho, lah kayak godhonge kok kaya godhonge sampean kae. Ora gelem mombo kae. Iki godhong waru apa-apa to, Mak? Iki lho sing marai aku mendem. Jambret kuwi lho. Lihat. Jambret. Ini kok fotone ngarep. Tak video. Video matiin. Hei. Ceblok, Mak. Engko sak rono engko. Enggak. Hang ler mpun. Aku ora oleh dicablas. Lah nggih piye to? Enggak aku pendak badal. Kana ngarep ndak tak pulan kana. Alah. Oh, dirah. Dirah. Mak. Jadi bokong ya, Mak. Nek menawa dewe mesakne Hilang nggih. Biar itu sampean pewenak ya pedekku wabot mangane keju tapi aku selesai sak umbruk nang mrene kamu ya sak umbruk. Beh alhamdulillah iki ora dipangan mawung, Mak. Kambil. Sapa mong kuklet wis. Niki wis dipangan mawung ngene. Beh, kayune garing-garing ya. Senek iki dulu mah kalau lek mboten sida sampean go mulih arepe tak entekne. Maksudnya dibongi terus ganti neh ngono lho. Dibongi aja dibongi anu oleh dibongi. Lek lho dibongge nganu nggih godhog banyu lho, Mak. Masa? Lah niku ya wis tak bongi ya. Saiki mang tinggal mek garek titik. Lah aku mek timbane gapuk. Pun ayo leren. Niku engko nganu lek ade leren to engko dirit neh. Aja sampe dirit wong kok pokoke ya dhewe. Sing dirit wong ben sing enek latenge. Nyantane nggih doyan kok.
Apa nih? Bene bentong mriki sik lho kok dhewe kan balik ngarit neh kok. Kulae. Tak lumpukne kene. Kulae ya ora mandi kok. Sing klending iki diresiki pisan karep lho. Bentar dan sik. Ya. Pisan. Ya. Ya Allah malen. Bege cote sampe nidek kuwi cangkange. Endi? Wi? Napa mati kowe mau? Ketok padang lho ya. Nggih. Muga-muga urip ya. Biasanya kayu-kayu ini ya tak jupuki ya. Nih, Ini ning sor kayune ya sebenarnya kok. Ini. nih. Sitok, Mak. Cilik tapi. Niki wis wareg ngene iki lek rupane ireng jare Mbah Ji. Nenda. Kulon yang kok bisa beli anu. Ya. Dino kulon. Yo. Terus lah ya. Pundi? Niku aku. Iki tok. Karo nika nek mburi kon nek nganu ngarep pawon. Kalian. Aku ben ngono apa blok iki. Halah, ben ngoten ae kowe. Engke ae. Liwat kulon, Mak. Tapi niki wis kepanasan kecote iki mboten gelem. Ini kuat kali lho. Gede lho masaknya. Beh amen ramu. Lho katese renek. Tapi ceblok iki pun entek lho. Ini akhir dengan kelantoro. Mah. Mah. Bene lek korone sampean. Oh, enak lho sini. Tenen belas to. Iki arepe tak bumbu kacang mak enak. Sambel. Sambel teko ngono kae bareng ngisi brang kan. Iki sate. Yo lah niku yo entek resik lho. Oke, katese santean. Yo kok lho nyagam lho aku lho. Lah katese mboten enak. Nika legi sampean mak mrah, apa? Bejing mak. Bejing mang gawekne plastik yo. Sak kresek kae. Arep tak nggih brosong blimbing nek ndek seler. Eman-eman ndik iki tak kasakne kresek nggih tak brosong. Jeruk kuwi lho ora gelem muwah ya an ya. Jeruk pecel. Ora tau wah iki. Iki malah katanya iki. Pundi? Heeh niki wis buri enake iki. Rehan endi Rehan? Kok rene? Han? Rehan? Nyapa? Wis sing endi?